Kamu tak eling Idin ya. Aja Lho kan. urusan campur kapur Sudiro lho ya. Oh, nesu to. Urung wis nesu lho, ngene nesuan. Sing tenang. Aku rene mau ya ngomongke kuwi awakmu sekti to. Kok ngerti aku arep ngomongke masalah kuwi? Maksudmu Heeh. intine ndamekne aku karo Sudiro. Iya, iya, Jenenge dulur iki bapakno iku rukun karepmu kan ngono to. Iki karepku ki YouTube-mu ya ben rame, kowe ben akeh rezekine ngono lho. Ya memang dino iki akeh sing hujat Den aku. Pancen tak akoni, bajal sombong, pancen. Omah aku enggak YouTube ya sepi. Wong sakti ancen ya sombong iki ya. Iya, karena memang aku nunjukne kebenaranku. Kok jujur. Nek tak khawatir iki engko lek momene awakmu apa kono sing mati ngono maksudku. Kowe berarti ngragoni aku mati. Ora. Ya ora ngono maksudku. Tak patahin ning pisan, patahin ning pisan. Bacan dikandani malah ngamuk ya jam iki. Sing tenang ora, sing tenang. Aja. Lah ya maksudku iki ngopi ta. Bacan arep ngakoni ilmu dah. Arep nglawan bati to. Tak tamangi gak kena iki kan. Mari padha-padha wong sekti lho iki piye iki. Piye iki? Wes ngene. Bajan enggak pakai ngomong. Kowe do Ora. pakai anu lho karo aku. Ora. Karena sepelek nih lho. Ora. Piye maksudnya iki? Lho. Kowe pengen roh dedaya kudu. Pengen roh dedaya. Kok aku roh kaya enek sing teko kaya anu iki apa iki sing iki? Apa kuwi sing iki? Banteng iki lho. Iya, piye? Cah. Bacan tak ilmu cah. Kowe ngeretin nyawa Sudiro cuma tak kenek to. Eh. Delon bukaan. Aku darani enek apa ning kembang iki? Terima perantaran kembang telon lho. Didelok enek apa nih? Dudah bukar. Iya tak delok. Bayu cah enek anune cah. Wah, enek anune. Ayo Mas kamera dicedekne ben badan iki ora sangkai dabrus lho. Bayi lek ngene iki iso lek mlebetne wetenge Badira ya, Badira iso loncat-loncat ngene iki. Lah iki anak anune lho cah. Apa ta iki ngene? Walah. Piye? Lho, cekelan. Saya pengen nanti dek pondok ini mau saya tanamin kelapa kayak gini nih di kelapa gading ya. Cari bibitnya dek mana yo? Enak kalau kelapa tingginya segini metiknya. Selain itu juga buat pengobatan lah. Nanti saya mau nyuruh Pak Rete lah, tak suruh cari bibit kelapa gading ya kayak gini. Jadi yang pendek itu yang jadi tinggal metik ya. Pak Rete tak suruh nyari nanti. Enak tadi pondok ada untuk ini pengobatan juga bisa. Aus-aus minum ya enak. Hira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Saudara-saudaraku semuanya, subscriber lover dimanapun berada, semoga saudaraku dimanapun berada selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan rezeki yang berkah, barokah, berlimpah dan selalu bertambah, bisa untuk beribadah, amin, bisa untuk pergi ke Mekah, ke Madinah, bisa untuk beli sawah, bangun rumah yang mewah, dan keluarga kita semuanya sakinah mawadah warahmah, keturunan kita soleh dan soleha, dan semoga panjenengan dimanapun berada diberikan keselamatan keluarganya, usahanya, dan juga iman Islamnya. Selamat dunia akhirat, mulia dunia mulia akhirat. Dan semoga keturunan kita semuanya soleh dan soleha, dan semoga ketika kita dipanggil Allah dalam keadaan husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, di malam hari yang berbahagia ini kita semuanya bisa bersilaturahmi, bertatap muka. Semoga kita bisa doa, saling mendoakan dan menjadi saudara seduluran selama-lamanya Allah, amin ya rabbal alamin. Saudaraku semuanya, kan Mbak Sudiro ya, Mbak Sudiro sama Mbak Jan kan gegeran aja. Padahal orang menuruti hawa nafsu itu nggak ada baiknya. Lebih baik kita itu ngalah, sabar.
karena menurut hawa nafsu itu hanya akan menjatuhkan kita ke dalam jurang kesengsaraan. Kalau istimarah ya kita yang sabar. Insya Allah api itu kalau disiram dengan air itu akan reda, tapi kalau api dilawan dengan api ya nggak akan berhenti. Nanti yang rugi diri kita sendiri. Jadi pesannya, dengan melihat tayangan ini panjenengan bisa sabar ya, karena menurut hawa nafsu itu hanya akan membuat diri kita sengsara. Dan kalau ada orang marah kita sabar itu kayak api disiram air gitu. Nah malam ini ya saya kan ngeliat Mbah Sudiro sama Mbah Jan kan gegeran aja dasar Jane dan kasihan nanti kalau ada apa-apa dengan Mbah Sudiro. Jadi saya mau datengin Mbah Jan, nggak cuma berantem aja, saya pengen Jan itu akur sama Diro gitu, sama Mbah Diro. Saya tahu Mbah Jan itu ada di sana ya, lagi menyendiri. Kita datangi ke sana, kita nasihati gitu, tidak rasa kandani kamplengnya gitu. Ayo kita datangi Jan yang ada di sana. Tapi sebelum ke sana selawat dulu ya supaya hati tenang. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Oke, saya mumpung masih ingat. Jadi untuk semua saudaraku yang mau ikut dalam grup keluarga besar Pondok Nuswantoro silahkan. Nanti panjenengan dapat tasbih Luwung Macan, dapat kitab, tip, nanti juga ada grup WA-nya, langsung saya bimbing. Nanti juga insya Allah tahap yang kedua nanti ada kaosnya, ada sertifikatnya, atau juga ada kartu anggotanya. Ini panjenengan bisa daftar di nomor di bawah ini, nomornya admin Mas Johan, Pak Rete dan lain sebagainya ya. Monggo, hanya untuk 500 orang saja. Ini sudah ada berapa yang masuk, sekitar 200-an. Nanti saya kirim medianya, paketnya. Nggih. Intinya belajar bareng lah. Di situ nanti ada amal-amalannya. Nggih, belajar ilmu hikmah supaya nggak stres, supaya ada pondasinya. Yuk kita datengin Mbah Jan. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Di bulan suci Ramadan ini ditingkatkan ya ibadahnya ya. Kalau biasanya jarang baca Al-Quran, sering baca. Kalau biasanya jarang salat malam, istiqomah salat malam. Pakai ngangge cupil arep ngarit arep macul. Ngangge cupil Jan. Jan apa dudu ya? Iya itu kimen iki. Kijan iki. Teh. Ngono nesu. Wong gak nesuwan. Ono wong moro. Oh iya salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wong Nyapa rene? Hah? Tamongi penting iki. Piye? Kamu tak eling Den ya. Aja urusan campur kalkor Sudiro lho ya. Oh, nesu to. Urung wis nesu lho, ngono nesuwan. Sing tenang. Aku rene mau ya arep ngomongke kuwi awakmu sekti to. Kok ngerti aku arep ngomongke masalah kuwi. Maksudku. Bah kesemutan gini kowe ya betah lan kene. Kowe ya betah men, kesemute.
Ora Masku kok ya ngerti lah aku arep rene sampean niku. Awakmu tak elingne Den yo. Benek kembange barang lho. Iki tapa brotoku ngene iki, semedi ngene iki. Pengen duwe gegayuhan. Made rek ning tengah kebon. Kowe tak elingne lho. Iya iya. Ben karo aku lho. Ora usah nusu-nusu sing tenang, aja nusuan. Aku ora mbok linggo. Apa awakmu melok urusan aku karo Sudiro? Ora melak-melak aku iki. Apa ngragokne aku? Heh? Kowe ngragokne kesaktianmu iki? Aku Heh? malah diketai lah aku. Jangan pecah. Kowe malah muring-muring tak tinggal melayu lho iku malahan. Ora awakmu ngandani aku. Sing tenang ngono lho, Cuk. Ngragokne kesaktianku ya. Bakal tak bukteke lho. Moh aku mbok santet. Aku urus mbok santet lho, Jan. Ojo to Jan, sing tenang lho. Awakmu aja ngono to, sing tenang. Aku ngerti ya, awakmu ape ngandani aku. Bah. Kongkon akur, Eh, tahun damai. Karo Sudiro, ngerti aku tujuanmu iki. awakmu kok sekti to Jan? Terus urunge winarah. Aku roh wong sekti ya ngene iki, Den. Tapi caramu aja ngono, iki urusan keluarga. Iya. Kowe nyapa bingung kowe? Ora, santetmu lho wis mulai nyerang aku. Lah aku ning kene tenang rane apa-apa, lah awakmu bingung nek ndelok sikil. Semut Jan. Ora awakmu maksudku kok ngerti. Lek aku rene mau ki arep ngandani awakmu ngono maksudku. Kok Ya, ngerti? lah. Masalahnya dari awal aku wis ngerti awakmu ki arepe nuturi aku. Jan karo dulure. Awakmu wis krasa Jan? Krasa wisan. Nah, aku aja di Sekti tenan Bajan cah. Oh lho. Eruh lho. sing dadi pertanyaan aku ngene, Den. Awakmu Sing jadi pengen pertanyaan. aku iki tukaran karo Jan, Iya. karo Sudiro. Heeh, karo kowe dhewe atine. Apa mergo awakmu iki ragu? Bener omonganmu sing pertama lho Jan. Bener omonganmu sing pertama lho. Kowe nyapa nglarang aku geger karo Jan. Kuwi maksudku ngono. Dadi Dadi mesti maksud arah omonganmu aku ngerti. ayo dadi kowe aja gelut karo awakmu dhewe. Suara apa to? Kayak nek suara sapamu to kuwi? Hus. Ya wis penghuni kene lah rasa perlu diam. Wedi aku. Ngene lah. Piye? Kamu ngerti, Piye? ya, Pak? Piye? Tujuanmu Heeh. intine ndamekne aku karo Sudiro. Iya. Jenenge dulur iki diapa-apakno iku kudu rukun karepmu kan ngono to. Di karepku ki YouTube-mu ya ben rame, kowe ben akeh rezekine ngono lho. Ya memang dina iki akeh sing hujat Den aku. Pancen tak akoni, badan sombong, pancene mbok. Wong aku nggak YouTube ya sepi. Wong sakti ancen ya sombong kuwi ya. Iya, karena memang aku nunjukne kebenaranku. Wong Eh. jujur. Pomo penak ngomong. Iya. Aku ki ora poso, ya ngomong aku ora poso. Iyalah. Ngono lho. Ya asline wong ya entuk sombong, poso Ora ngomong-ngomong sombong. ya ora oleh jane ya. Lah aku asline lek ora nek masalah ngono kuwi jane ya Mbak Yuku ya ora mungkin tak kono. Mergo jajal awakmu dhewe. Awakmu aja omong tok Den, kowe ndek Mbak Yu. Diperlakukan karo Masmu iki ra karo-karo. Trimo apa ora awakmu? Oh dadi dhisik Mbah Sendiri ra karo-karoan maksudmu. Ora perlu tak critakne wis ngerti dhewe wong sama wong wedok sambat iki mergo apa kan ya ora paham. Nanti dit. Ya sembuh wong wedok aja bojomu takokno ra mbok dhuwit piye ngono. Enggak lah kuwi ancen saiki bojone Mbah Dira ya sambat gak didit ngono lho. Lah kuwi wong ya wis maklum aku paham lah kuwi. Ya kabeh mau jarimu wis nuturi Sudiro kabeh maneh hikmah. Ya bener. Iya bener. Mungkin Sudiro saiki oleh bojo sing genah, sing ayu. Ya alhamdulillah lah. Heeh. Kuwi enek gimae. Ning ya aku jujur ya Den, Iya. aku krungu swara omongan kok wong bahwa aku ditantang karo Sudiro. Ora trimo aku. Oh, Sampai lah apa ilmu? Mbah Dira wis ngomong lek ora ngono lho. Ya aku kudu pembuktian dulu. Ngono lho. Aku kudu pembuktian dulu bahwa aku ki bener-bener Sudiro iki ora ngomong. Sing tak khawatir iki engko lek mamane awakmu apa kono sing mati ngono maksudku. Kowe berarti ngragoni aku mati. Ora. Ya ora ngono Kowe maksudku. tak pateni ning kene pisan. Tak kali aku. Bajan dikandani malah ngamuk ya jam iki. Sing tenang, Pak, sing tenang. Aja aku wedi, aku ngerti sampeyan sekti, apa aja ngamukan lah, sing tenang. Sing tenang, ya ta. Sing sabar. Yo ngerti tujuanmu ki apik, aku ki ngerti. Mergo kowe ya sayang aku, ya sayang Sudiro. Ngerti aku, Bener, aku bener, tengah-tengah. Ning ki urusan keluarga, Den. Ngono lho. Iya. Urusan keluarga ora oleh awakmu ki campur-campur ngono ki ora oleh. Ora, aku ora melu-melu. Ora, aku ora melu-melu. Lha lek ngragone ilmuku tak buktekne Den, gitu Den. Emahku. Di aku. Tak buktekne. Ora. Pengen roh, pangga tak buktekne panggan. Ben roh kowe.
Mare apa? Ya kuwi mau lho. Kowe anggere petuk aku nyeneni kan biyen. Salah. Kok mau aku bener disalahne. Aku gumun karo kamu. Sing bener sing piye? Halus salah, kasar salah. Ya kasar pisan ae karo awakmu. Bacan ngawur ya. Dia terus sampean iki arep buktekne piye maksudnya? Cerita. Buktekne. Heeh. Ngerti awakmu ragu karo aku ngerti. Oh, ora ragu, aku mau ngudi lek engko serasi. Masalah ngene lho jelasne aku ki jarene wong lek cedhek pangeran, Heeh. pangeran-pangerane lho gedhe mergo dituruti. Ya tak buktekne awakmu bahwa aku cedhek pangeran ngono lho. Aja ngono, Den, aja ngragokne aku. Bola-balik awakmu sing mbok bela Sudiro. Bola-balik Sudiro. Aku ngerti tapi ora apa-apa, Mbak Jan. Buktekne bahwa lek aku ki Aku ora kok bela ngono maksudku ki. Ngapusi aku. Aku rasa dihapusi wong tua. Iya. Heeh. Iki ancen anu ta? Aku yang belani Mas Sudiro ya, Cah. Belani Sudiro awakmu. Ngerti aku ora apa-apa mergo aku wonge udal-udul. Sudiro kan manut. Ora dudul ke aku. Ya tapi wong karakter wong ya ora padha, Den. Iya bener. Sebenarnya tujuane padha apike karo awakmu ngono lho. Ya aku njaluk sepuro lah aku luwih belani Mas Sudiro. Cuman maksudku ki piye ampre apike ngono lho, ya ta. Ya saiki lek memang kita elek kan urung tentu endinge kan gitu. Lah aku gak demen ya gak mungkin aku marani sampean lebokne apa sing ngene kuwi namane sampean ya gak mungkin ta. Lah aku gak demen maksudku ngono lho. Dadi aja mung mbok delok jabane ngono lho. Dadi didelok saka jerone barang ngono lho. Ngerti aku ngerti. Lah aku ora peduli apa ya wis tak juar jarne kan ngono to. Awakmu ora akur ya tak jarne awakmu. Aku ki disapa-sapa. Kedudukanmu karo awakmu wis kadoan. Sik gelem marani aku, sik nguber aku, sik nasihati aku. Kuwi bagi aku nilai plus asline. Nuturi aku. Lho tenan. Asline awakmu terus seneng karo aku sak njero nek. Kok urung gelem akur piye maksudku ngono lho. Piye? Mergo ya kuwi mau Den, pengen mbuktekne omongane dhek. Mergo sebelumnya aku di masalah terus enek wong omong ya lho, bahwa aku ditantang karo Sudiro. Lah aku ya ora trimo lah, aku wong lanang kok. Wong lanang padha wae diselesekne ae. Aku ngono. Terus iki sing arep sampean buktekne apa iki maksudku? Aku tak buktekne kemampuanku lek kamu curiga utawa ragu karo aku. Dadi kowe ben ngerti aku ya sekti, Den. Ngerti kok mbok go nglawan Sudiro. Ya sing kok urusan keri kuwi. Preh iki engko Sudiro piye aku ya panggah tak lakoni, Den. Mergo awakmu teko rene. Piye iki, Cah? Piye iki, Cah? Piye maksudnya iki engko? Piye? Lah ya maksudku iki ngopi ta. Baca arep ngetokne ilmu ya. Arep nglawan Badira. Tak tamongi gak kena iki kan. Mare padha-padane wong sekti lho iki. Piye iki terusane? Piye iki? Wis ngene. Bajan enggak pakai ngomong. Wis yo ora. Kaken anu lho karo aku. Ora kena sepelek nih lho. Ora. Piye maksudnya iki? Lho. Kowe pengen roh dedaya ku, Den. Pengen roh dedaya. Kok aku roh kaya enek sing teko kaya anu iki ta, apa iki jenenge iki? Apa kuwi jenenge iki? Banteng iki lho. Lah iya, piye? Cah, bacan tak ilmu cah. Kowe ngerti, Den, nyawane Sudiro cuma tak kenek tadi. Delon bukaan. Aku darani enak apa ning kembang iki? Terima perantaran kembang telon lho. Didelok enak apane? Dibudang bukar. Iya tak delok. Bayu cah enak anune cah. Wah, enak anune. Mas kamera dicedekne ben bajan iki ora sangkai dabrus lho. Bayi lek ngene iki iso lek mlebokne wetenge Badira ya Badira iso loncat-loncat ngene iki. Lah iki anak anune lho cah. Apa ta iki jenenge? Walah. Piye? Lha, cekelen. Oh iya, cekele. Wih, anu cah. Paham ta awakmu? Kayak ngono dedaya kudu. Iya apa ta iki? Piye mbok gawa apa piye? Iya tak pae wis. Mun gak nganu Badira ya. Gawa nang. Saya mulai ya. Ya wis aku tak mulai timbang mbok seneni. Dek gorene iki tak nggawa Sudiro.
Tanggo nglawan Sudira, nyapa mbok jaluki. Mbok cek kon gopo tapi iki piye teramong iki. Tanggo nglawan Sudira tak lawan karo iki Den bakal Den. Besok sing mbok bakal duduk kuwi kuburan Sudira. Itu kuburanmu. Astagfirullahaladzim. Panggah aku mbok tuturi panggah anu. Kowe karo Sudira kok eramen lho, Karena aku ngecing masamu lho, Ora. Ngipun monggo. Aku. Dilanjutno. Topone bacan. Bacan wis gak kena dianu cah. Bacan gak kena dikandani ngamuk malahan di aku. Engko aku disantet karo bacan. Piye coba Beh. Kayak mau nganu Apa iki jenenge? Teko apa kembangnya metu ini nih. Beh wis telepon wetenge bacan piye Mbah. Badira piye kuwi? Iya toh? Aduh. Ya untuk semua subscriber lover saya mohon doanya lah. Kalau saya kan hanya menasihati saja. Dibaca kayak nesu ngedeni toh. Gitu. Ya kita doakan yang terbaik saja. Tapi untuk semua saudaraku dimanapun berada, selalu pegang teguh kepada tali Allah, jalankan sholat, amalkan sholawat, berbakti kepada orang tua, baik kepada sama dan cinta kepada negara. Aduh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.